Aku tak nutuk no iki nggih lentok, aku lentok kacang ijo. Aku ki ambek masak lho. Almazumi, assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam. Almazumi kok nggak sekolah? Gurung iso kok gede ngaku lu cari wis iso. Oke, aku ki ambek umba-umba lho rek. Umba-umba mesin cuci. Aku sakit sama dibule. Walah kasihan Almazumi kenapa? Jadi wis iso live. Iso live iku pokoke minimal 100. 100 iku lho paling. Paling ya. Lek gak 100 gak iso berarti ya 200. 150. Lek 150 ya 200. Minimal 100 mel koyo email kurung sik kon delok live wong-wong ya wis engko enak delok live wong-wong sik engko kan imbal balik kan wake pasti rame. Almazumi mbak iku masak opo iki ta masak kacang ijo lento lento kacang ijo.